Tanyo bala Pandhawa nyuk gumulung mangung siring sata kula banget ora ngira lamun to Kakang Semar ingkang ngawat-awati lelakonku. Inggih, inggih Ndara. Jenengan dika ngertos napa mboten? Apa Kyai? Niki mangsawang buri kula niki. Kuwi sapa Kyai? Genah anak sampeyan ngoten kok. Lho, anak kalih Dersanala bola bali anggere bojone akeh anak lahir ora ngerti. Ngoten niku mbok dilereni. Mbok nggih leren. Wong kok senengane golek wedukan. Bangsa wedukan uni mbok dilereni. Apa kaya ngono kuwi enek lerene, Kakang? Mang etang mawon jenengan niku sinten mawon? Lho, mangitung pinten mawon? Ndara Sembadra, Srikandi, Larasati, Manuhara lan liya-liyane. Mbok nggih leren pun tuwek barang kok. Aku gelem leren nek konangan, Kakang. Lah iki genah pun konangan kalih kahanan ngoten kok. Niki anak sampeyan niki. Anak nggih wong sampeyan resnani Betari Dersanala gedene nggih bocah niki jenenge Bambang Wisanggeni. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku kok bagus temen. Anakku kok cakrak temen. Iki sapa, Kak? Kuwi papi ya. Ayah. Ora kaya wong bonaku tuwas diceluk papi kok esuk-esuk munggahke wedi. Nah iki genah asli papi ya iki. Bektiku Rama. Iya iya Ngger. Anakku Wisanggeni ayo tak boyong menyang Madukara Ngger.